ingkang dadyan gumerdani ngagrami. Gung panuwun kula aturaken beginipun kunjuk panjenenganipun Ibu Suharti. Awit panjenenganipun wis kepareng netepi darmaning sepuh kepareng mangi bagya kang putra temanten sekalian. Ingkang putra Siwi Roro Ayu Seni Agustin Citra Andi. Ingkang wis kepareng Jinatu Kromo Bagus Krisnawan Adi Nugroho. Putra panjenengan Bapak Surati Ibu Marsiti. Sakiladan Klembun Sawo Karangjati Ngawi Hadiningrat. Mugi awit saking doa restu panjenengan sami kang putra temanten sekalian anggenipun kepreng lulumbaning madyaning Gurhan Agung tansah winantu kabagyan kamulyan kawilujengan kabagas kawarasan atut runtut donya prapteng wilahan. Ugi gung panuwun kadang-kadang areka ingkang dipun pimpin Mas Priul. Laris lagi dangdute Brai Ngidul nabuh. Winanto sagunge makrumatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahardika ing dasring kamaratikan nugraha miwasih wilasaning Gusti Tat ingkang Maha Suci. Muga kajiwa kasarira kunjuk dumateng handika para sumarembah para sagung dumati araharja niskala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La qaula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihan khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yattafakkarun. Para pepunden, para pinesepuh, sesepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satu pantas pinundi. Para sarjana sedaya budi, para pangemban pangembangating praja, para satria negari ingkang mangka pandhem-pandheming, para kawula das ingkang satu kenepekten, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab wahyune ilahi mangka panuntun kiblating panembah ingkang ndhat kula bekteni sagung tamu kakung Sumawana putri inggih Barayagung Tra ingkang satu hamek berputih dharma ingkang pantes sinudarsana. Keparengga habuk kawarang suka wenganing wicara doring kondo inggih keparingipun Ibu Suharti awit ing rikane titi hari Selasa sore kaping 17 September warsa 2000 setunggal wis kepareng hanepi dharma sepuh kepareng mangai bagya putra Siwi Roro Ayu Seni Agustin Citra Andi ingkang kepareng Jinatu Kromo Bagus Krisnawan Adi Nugroho. Putra panjenengan Bapak Surati Ibu Marsiti sakiladan Klembun Sawu Karangjati Hadiningrat. Saderengipun sampun menunggu puja puji syukur kunjuk wonten ing ngarsa dalem Gusti Muur paing tumati ing awit lumpinuning barokah saha rahmat satemah hamba baradaya pangaribing temanduk dumateng para kawula dasih. Kacah ing salebetipun punika kula panjenengan tasih kepareng kembal manunggal kanthi karharjan katentreman kabagas kawarasan panjurung pamuji rayu kunjuk kang putra temanten sekalian. Rahmat salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng saboten benjang ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Para pendhen sagung tamu ingkang dadal kemurdaning agrami minangka purwakane adicara tinarbuka sawanipun Roro Ayu Seni Agustin Citra Andi manjing saking madyaning sasana tepas wangi tumuju sasana mulya pambedoling sekarat dimanca warna kayu klepu dewa daru jayandaru panggihipun temanten anut catatan ing adat widi widana sampun lumampah ing mangke sarani buras temanten sanggar rias sopta sakiladan baring sekar hadiningrat tanggap maca nulung tinampen pasrah panampen wis kabarang paripurna apabila mangke sampun keperangan wastan astunggara kunjuk panjenenganipun Bapak Pandi mekaten sagung tamu semoga murih purwa madhyawasana lulus raja kita buka serangan kadiwasan bas malah serangan semoga kula dereken. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi purwa madhyawasana lulus arharja tepe ing sambekala. Amin amin ya rabbal alamin. Para bonden sagung tamu ingkang kemerdaring rami
minangka purwakane adicara tinarbuka sawanipun Rara Seni Agustin Citra Andi ganja keparang manjing saking madyaning sasana tepas wangi tumuju Casana Mulya kunjuk Bapak Ibu Suharti kepareng hangapit kang putra Rara Ayu Seni Agustin Citra Andi manjing wonten ing madyaning sasana mulya sekali Ibu Ras temanten Sanggaryas Sopta mekaten. Kunjuk saking Sanggaryas temanten Sopta Sanggaryas sakiladan bareng kepareng tumuli mijilipun Nimas Ayu Rara Seni Agustin Citra Andi kadharek kemanjing ing madyaning sasana mulya mekaten. Ugi kadhareken Rama Ibu kadang Domas sekalian Manggala Yuda sekalian dereken jengaripun Nimas Ayu Rara Seni Agustin Citra Andi kadang-kadang areka dereken monggo Mas Bril sebuah lagu dereken ngambil atur kunjuk dumateng Soptarias temanten saking ladan bareng sekar hati ningrat daya-daya mustikaning pahargan calon temanten putri Rara Ayu Seni Agustin Citra Andi kadang kemanjing mandaning sasana mulya Rama Ibu dereken jengaripun Nimas Ayu Rara Seni Agustin Citra Andi kadang-kadang areka dereken monggo. Pengalalakan lali janjine saking kadang-kadang arika dereken jengaripun Nimas Ayu Rara Seni Agustin Citra Andi ganja kepareng manjing saking madyaning sasana tepas wangi tumuju sasana mulya sesreng kadang-kadang areka dereken jengaripun Nimas Ayu Rara Seni Agustin Citra Andi ganja kepareng manjing saking madyaning sasana tepas wangi tumuju sasana mulya pantesing busana memba busananing Prameswarinata tinon saking Mandrawa tinon saking Mandrawa biara mongkar kadi kilat hasa siring amun cangkanginan dene Rama Laksana mumbat marga numingganing waring melok ing wadana melok ing wadana jilar kadi kencana binabar sunaring netra handadar kanginan lumaring sarya sirembuh endahing busana akarya cina para ingkang samya humiyet prapteng madyaning sasana wiwaha kagat kang tumingal apindo sang sitarsmi nanggih sekaring pamiwahan ngoningani para tamu kakung sumawana putri was kebak berham blabar hang kebakti sajroning purayagung kanthi handoyong doyone pacak sucining pandapi liwah bale winamun prapteng unggen kang tinuju marmot tumanduk ing raos tumanem ing kabunyayah linobong jroning wardaya kelem karo baning memanestu hutan kuwa cinitra ing ukara wis kepaning tumenging ing madyaning sasana mulya Dyah Ayu Rara Seni Agustin Citra Andi sawanipun putri Domas genipun kepareng ngaturaken wujudipun ponang buga jenar sindur kunjuk ingkang wonten ing pakurmatan Bapak Ibu Suharti katampi kanthi asta kalih wujudipun ponang buga jenar sindur kunjuk panjenenganipun
Ibu Suharti boga jenar kinarya dahar kembel bojone kang putra temanten sekalian paripurna kiripun kepareng aturaken wujudipun ponang boga jenar sindur putri Damas sekarang kepareng nyuwun ngampil wujudipun ponang Kalpataru Dewa Daru Jayandaru kaparipun sinebat kembar mayang kembar Semarani padha mayang sekar ingkang kinarya sarana panggihipun temanten anut satatan ing adat Widi Widono ingkang sampun lumampah wis kepareng hangambil wujudipun nantir kembar mayang kinarya sarana panggihipun temanten kadang manggala yuda sang kembaran daya kepareng padi wujudipun nang sekarat dimanca warna payu klepu Dewa Daru Jayandaru nyun ngambil wujudipun kembar mayang kinarya sarana jangkepipun kanggihipun temanten anut satatan ing adat Widi Widono sampun mampah wonten laladan kali kelompok Bobel Sekar Bojonegoro langsung suwuk Mas Pri jan-jane kowe Alamin alhamdulillah ulu syarat jamejelipun Dimas Ayu Roro Sen Agustin Citra Andi gede kepada manjing saking madyaning sasana tepas wangi tumuju sasana mulya kadhereken Rama Ibu uga sawanipun putri Damas sakembaran kadang Manggula Yuda sakembaran dipun kepareng upati wujudipun ponang Kalpataru Dewa Daru Jayandaru kaparipun sinebat kembar mayang kinarya sarana panggihipun temanten anut satataning adat Widi Widono sampun lumampah sarana ibu rias temanten Sabto rias temanten saking sanggar rias wonten laladan Bareng Sekar Bojonegoro tumawa ing gati panggihipun temanten anut satataning adat Widi Widono panggihipun temanten panggih jam setunggal ngeten leres Pak nggih jam setunggal panggihipun temanten Mas Pri solawatan apa kedok ngorek solawatan nggih saking kadang-kadang nyu arika kasuwun karipun berkahipun dereken manggil bakti pangit panten lumantar solawatan ngeten kunjuk kadang-kadang para wandana pangumbing temanten saking laladan Klempun Sawu Karangjati monggo Mas Bagus Suradi Mas Bagus Krisnawan Adi Nugroho kadherek kemanjing wonten ing madyaning sasana panggih semalih para wandana pangumbing temanten saking laladan Klempun keluarga agung Bapak Suradi monggo pun Bagus Krisnawan kadang manjing madyaning sasana panggih kadang-kadang arika ndereken solawatan sora kalawan ngaten monggo panjurung pamuji rahayu kunjuk kang putra temanten liginipun keluarga agung Ibu Suharti Dewas kepareng netepi daraman kodrat darmaning sepuh kepareng mangayu bagja kang putra temanten sekalian mugi tansah kalis ing rubeda manggih jiwana bagja mulya kang tinedya rahayu kang tinuju basuki kang kacatut runtut donya prapteng delahanira
Bapak Ibu Mbak Yu kasuwun berkahipun jumeneng satawis monggo kadharaken jumeneng berkah pangestu kunjuk ing putra temanten sekalian monggo Asaraka Badrun alaina Fahtafat Innul Quduru Misla Gusti Mara'at
Kadang-kadang Arika setunggal lelagon dereken kadang-kadang manjing wonten ing madyaning sasana mulya kang putra temanten kahapit Rama Ibu kedira kepareng-pareng Budiastawa kunjuk kang putra temanten sekalian Dyah Ayu Rara Seni Agustin Citra Andi sawanipun Bagus Krisnawan Adi Nugroho menipun kepareng sareng-sareng netepi Darman Kodrat sambet silaning agrami mugi tansah winantu ing kabagyan kamulyan kawilujengan kabagas kawarasan ayem tentrem atut runtut donya prapteng delahan mus kebareng lenggahing madyaning sasana Puryagung kadherekan kadang Dumas sakembaran monggo kadherekan manding hanyaket kang putra temanten kapundhut gawaripun sekala temanten kadang Dumas kadang Manggalayuda sakembaran kapundhut gambaripun sesarengan Sanggarya Sapta Sopta sakiladan baring sekar hati ningrat kadang-kadang Harika paring pamuji panjurung pamuji rahayu kunjuk kang putra temanten sekalian mugi tansah binerkan dening Gusti Kang Murbeng kawasa kadhereken Nya Arika jebule enek kodhok ngorek ta Pri mula aku seneng kodhok ngorek timbang nek mah Gung panuwun kadang-kadang Arika sembah nuwun satawis kawruh gambaripun sekala temanten kadang Dumas sakembaran Putri Dumas Manggalayuda sakembaran cacah wonten 8 kadang Manggalayuda karahayun kateterman kabagas kawarasan ayem tentrem antut runtut panggih temanten putra temanten sekalian sekaken ngaluhur wimbane Raja Sedina Ratu Sadalu satu trepindo ciriga panggih warangka bosan ketirong tetes daging rong tempel samangke wis manunggal dadi sajuga nunggal tikat nunggal ati nunggal sedya nunggal jiwa nunggal raga paring sedya ninggal alam jajaka mewah alam kenya saprolomban ing madyaning bebrayan agung kunjuk Bapak Ibu kepareng lenggah kanthi sekeca mardu martikane manah kasuwun berkah pangestu kunjuk kang putra temanten bikinipun kunjuk keluarga agung Ibu Suharti yang sampun kepareng netepi daramaning sepuh kepareng mangai bagya panggih temanten sekalian rasa ing sungkai bahing manah bingah bebasan kajugrukan ukir sari karubahan sekali madu ait punapa kadang pisan waninipun Bapak Suradi Ibu Marsiti sakiladan klempun sampun kepareng lenggah ing madyaning sasana pelanggahan panjenengan pamuji rayu kunjuk kang putra temanten sekalian dumagati kalajengaken adicara krobongan cangkep sungkeman kacar kucur dar kembul sekalian Sanggarya Sopta saking saladan baring kunjuk badanipun Arika ndereken kula nderek mawon lagune mun nderek mawon بروحنا يا رب
كل كمالي مدى يعبر عن علاك مقالي مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال صلى عليك الله ربي دائما أبدا مع الإبكار والأصال مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا مع السلامة في أماني شيخنا الله ربي ارحمنا بروحنا يا ربنا يا بدرة منها كل كمالي بدا يعبر عن علاك مقالي يا بدرة Tombo kaya guna kaya pindah kampung Pralambita jejering kagung Mas Bagus Krisnawan Adi Nugroho masrah ke guna kayanipun kunjuk Kengerayi Mbak Seni Agustin Citra Andi itu kati tempat kunjuk Ibu Suharti wis katampikan di asta kali wujudipun ponang guna kaya saking Mas Krisnawan Adi Nugroho ketampikan di asta kali itu kasih menikmatiane sasono masih menan mekaten ditampi Bu monggo sambut simbolis kemawon adicara krobongan janggap kacar kucur tompo kaya guna kaya dahar buga jener monggo kemarin kapuraken daharipun kawitan saking Mbak Seni Mas Krisnawan nampi wujudipun piringipun mangkang wonten buganipun Mbak Seni monggo kepareng ngasta sendok
Bismillahirrahmanirrahim sampun ngantos kantun kagem daripun Mas Krisnawan nggih ditandak janggute didolang mak telep nggih nek nganten anyar niku nek rati cekel ngono termasuk gak marem alon-alon Mbak Seni ben dilek sik angel pun gantos Mas Nugroho ingkang ngasta sendhakipun alon-alon Mbak Seni pun gantos ingkang ngasta piring Mbak Seni bukti Mas dibuki Mas nggih kaping 3 nggih nggih mantene nek makeme kathah niki kersanipun lemu nggih panggih ingkang pungkasan sareng-sareng ngasta sendok ingkang wonten misinipun bega sega ngeten mangke dipoto bareng kabulut gambaripun saran temanten monggo terakhir ngasta sendok masing-masing Mbak Seni Mas Nugroho ngasta sendok didahar sendiri ya di maem piyambak menghadap ke kamera mriki 1 2 lagi loro wis blung ingkang pungkasan menika tertawane ngaturaken monggo unjukanipun temanten cekap aqua wonten beda karo ngantene priyul orang nganggo kuwi kok nganggo selang angel lho kuwi nek selang keran gitu kagem telas mboten napa-napa Mas monggo tunjuk sampun sampun alhamdulillah catur reda kasuwun berkahipun kawruh gambaripun sekolah temanten saking Bapak Ibu Suharti monggo jumeneng Mas manten jumeneng kali Bapak Ibu ngapit putra temanten monggo Bu Suharti sekalian Bapak Sari Ibu wonten wetan Bu pun cekap mriku mawon nggih pun leres-leres mriku mawon nggih catur reda berkait temanten kang putra temanten catur sekawan reda tiang sepuh nggih ugi kadang pisan saking sawu Bapak Surati Ibu Marsiti kikasuwun berkahipun ngapit kang putra temanten kabulut gambaripun sekalian temanten ki seran sanggarios Sabta saking daladan bareng sekar putra panjenenganipun Bapak Kahar mangketen tahan dulu sampun Bapak Sari gengser ya Bapak pisan jumeneng monggo Bu pisan Pak pisan Pak Surati mangke paripurna catur reda kasuwun kabulut gambaripun temanten foto keluarga temanten kalau dereken kawitan saking keluarga saking Klembun Sawo Karangjati setunggal sekalian kabulut gambaripun sekalian temanten nyaket dumateng putra temanten sekalian kabulut gambaripun sekalian temanten Bu Suharti monggo keperang lenggah dereken lenggah ya Ibu Surati geser ngilen yeah. Kini aja di cara foto keluarga saking Arika Mas Priul monggo dangdut sing hot monggo Mbak penyanyi nek panas saged teng mriki monggo teng mriki mawon Bapak teng mriki mawon nggih nek panasen nek ireng aku iki kersane monggo nglajengaken foto keluarga Pak Gianto foto monggo
keluarga saking temanten kakung kabudut gabaripun salah temanten monggo sekalian monggo Areka sebuah lagu derek kena dicara foto keluarga mungkin kersanipun ndang rampung ya. Oke keluarga saking Ibu Suharti monggo foto bersama mempelai berdua sekalian keluarga saking Ibu Suharti monggo
Ibu Suharti sekalian karo derekan nyaket ke putra temanten monggo. Harika Peraunan Jagung tamu ingkang dadi goring gembur dari agrami kena lampat lampeng pawiyahan Dengga pati jor caripun ati jero tanggap wacana long tirampen pasrah panampen daya sekar sepoko mulya saseli Bagus Krisnawan Adi Nugroho kapasaken panggulamanipun kunjuk keluarga Bapak Ibu Suharti lumantar duta sareng saking panjenengan Bapak Surati Ibu Marsiti kunjukanipun Bapak Sugianto kunjuk panjenengan Bapak Sugianto rahini sedya pasaripun temanten kula dereken monggo Bapak Sugianto. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala safil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in la haula wala quwata illa billahi alil azim. Rabbi shrahli sadri wa yassir amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadaratil kiram, para alim, para ulama, para kiai, ustadz ustadzah ingkang tansah mastuti mring wahyu ilahi ingkang pantes kala taati so kala tenggo dawuh so pituwahipun ingkang satuhu kinurmatan dumateng sanjaning para pinisepuh para aji sepuh kasepuhan sumrambahipun dumateng para pupunden ingkang sampun pono ing pawasada ing pitutur ingkang satu kinabekten dumateng panjenenganipun Sohibul Hajat inggih menika panjenenganipun Ibu Suharti Gotrah keluarga ingkang nampi bahagian wonten wedal siang punika ingkang sangat kala hormati lan ugi dumateng putra temanten kekalihipun panjenenganipun Bagus Krisnawan Adi Nugroho kalian panjenenganipun Tiahayu Seni Agustin ingkang sinutokrami wonten wedal siang punika ingkang tansah kala tresnani tumanduk dumateng para rawuh tamu undangan kakung Suma Putri ingkang satu bagya mulya saderengipun kala matur dumateng arsa penyan sami monggo wonten ing wedal siang punika kita panjenengan sami tansah kala dherekaken nambah-nambah syukur dumateng dalem Gusti Allah Ta'ala bihaulina alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah kita penyan sami tansah pinaringan rahmat taufik hidayah barokah soinahipun hingga dipun paringi kasungan kawilujengan kesehatan saged rawuh makempal wonten ing mriki majelis walimatul awurus kanthi kawonten ingkang wilujeng nir ing sambi kala mboten amanggaken aral satunggal menapa. Sholawatullah matu salamuhu tansah katur kunjuk dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu sahabat utawi pitulunganipun
milai saking alam dunya punika ngantos dumugi benjang wonten ing yaumul qiyamah. Nuwun para rawuh, para pinispuh punden ingkang satu kinabekten, lepat nyuwun agungi samudra pangsami ingkang saageng-agengipun dene punapa kawula kumawari madheg matur dumateng ngarsa panjenengan sami. Nun inggih para rawuh awratipun kawula muni dawuh saking panjenenganipun Bapak Surati sekalian ibu putra keluarga dene punapa kinen kawula kaburih inggih menika hamasrahaken kang putranipun panjenenganipun Nak Krisnawan Adi Nugroho dene punapa panjenenganipun boten kewahi matur piyambak dumateng ngarsa panjenengan sami namung kanthi wonten ing jangga kanthi raos bobong mongkoke penggalih pramila kepareng kawula pinangka talang basa tunakane atur saking panjenenganipun. Wondene ingkang angka sepisan kawula angaturaken salam talim katur kunjuk dumateng panjenenganipun Puswati putra keluarga kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndunggap ingkang kalihipun kinen kawula kapurih masrahaken kang putra ingkang pinaringan asma nggih menika panjenenganipun Bados Krisnawan Adi Nugroho kanthi atur bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billahi alil andim. Kang putra panjenenganipun Bagus Krisnawan Adi Nugroho kawula pasrahaken katur dumateng panjenenganipun Ibu Suharti Gotrah keluarga hingga ing mangkinipun sageta katampi kanthi sukurna ing penggalih hingga ing mangkinipun sageta kabimbing kabina kaparingi wewarah tumuju dumateng marginipun kesansa kaleresan hingga putra kekalih anggenipun gebur wonten ing samudra bebragung ing mangki estu tansah pikantuk berkah sarindanipun Allah hingga saged mujudaken keluarga ingkang bahagia sejahtera saha keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lunggap ingkang salajengipun kawula pinaka sulih saking sedaya penderek temanten ingkang mijil saking Klempun Sawu Karangjati mbapilih anggen kawula marak sowan wonten ing pidalem mriki sedaya kala wau kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mbapilih sedaya kala sampun kaparingan pasegatan palenggahan lan ugi samudanipun sedaya kala boten wonten ingkang hangujewani menggahipun sedaya penderek temanten lan kawula namung menderek memuji dumateng asmanipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Mugi-mugi sedaya ingkang sampun kaparingaken dhateng kawula lan ugi sedaya penderek temanten ing mangkinipun tansah estu dados amal saleh hingga tansah pikantuk piwelas saking asmanipun Gusti Allah taala ingkang linangkung kathah mekaten. Wondene salajengipun bilih anggen kawula marak suwan kawula wonten ing dalem mriki punika mboten namung piyambak kathah sanak kadang tangga tepalih ingkang andherekaken jenggaripun putra temanten kakung ingkang mijil saking Klempun Sawu Karangjati. Mbok sedaya kala wau wonten kekirangan menggah punapa kemawon kawula ingkang pinangka sulihipun ingkang ayunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Para rawuh, para pinisuh punden ingkang satu kinabekten, perlu kala aturaken bilih panjenenganipun Bagus Krisnawan Adi Nugroho punika estu saking Klempun Sawu Karangjati nanging menika kala wau putra temanten kakung kabedol saking desa Legundi mekaten. Pramila saking menika ingkang nderekaken jenggaripun putra temanten kakung menika sedaya saking Legundi mekaten. Amargi kabedol saking desa Legundi. Wondene salajengipun amainangkani pamundhut saking panjenenganipun Bapak Surati Gotrah keluarga bilih pawiwahan punika mangki kasuwun cekap dhateng mriki mekaten Pak nggih. Ibu Harti nggih mangke cekap dhateng desa dusun desa Klampok mriki mawon mekaten. Bilih sedaya kala mboten ngirangi anggen kita sami pepanggihan, anggen kita sami mempitran pasederekan hingga emangkinipun sedaya kala murih sae saha rancakipun putra kekalih anggenipun gebyur wonten samudra agung hingga emangkinipun
estu pikantuk ridhanipun Allah taala hingga tansah pikantuk syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pinaringan wilujeng selamat mboten amagaken aral satunggal punapa. Ndunggap ingkang salajengipun ambek bilih ing mangki sampun paripurna payuhan wonten ing wedal siang punika kepareng kawula sumrambahipun dumateng sedaya penderek temanten ingkang miji saking dusun Klempun Desa Sawo lan ugi sedaya Desa Legundi bilih ing mangke sawun parimura kepareng kawula lan ugi sedaya penderek temanten badhe nyuwun pamit mekaten boten langkung doa restu ingkang kala suwun mugi-mugi sak lampah kawula milai saking dalem mriki ngantos dumugi dalem Klempun Sawo Legundi ing mangkinipun tasah manggih kawrujukan kateman keguas kawarasan hingga saged pinanggih kaliyan sedaya keluarga kanthi wilujeng selamat boten amagaken aral satunggal punapa. Nuwun para rawuh para pinispu kakung Sma Putri ingkang satu bagya mulya ndonga mengkah-mekaten nggih kala matur dumateng ngarep nyan sami pinaka sulih saking panjenengan Bapak Surati putra keluarga ambek bilih angin kawula ngaturaken kala wau tertamtu tasih kathah kekirangan kekhilapan lan kalapatan saing kawula goroh menawi kawula sengaja mbok bilih wonten kekirangan sedaya kala kanthi cepetipun pemanggih kawula mboten langkung kala nyuwun agungi samudra pangasami ingkang saagengipun. Akhir kalam billahi taufiq waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wijang-wijane pangatikan kadung ruruh angkrah prana terpangantikan Bapak Sugianto minangka sulih sira panjenengan Bapak Surati Bu Mas Arsiti ini pun kepareng hamasraken sekar cepaka mulya. Prabaden sagung tamu ngedat garing kemuridane kekrami rasa sing suka bae manah bingah berkat jugurkan ukir sari korban sakti madu pun kula Bapak Ibu Suharti ing pangacap kepareng nampi pasar petemanten inggih karena bombong manah dirambut bilih mengkandhek samadyan padyaning jangga kepareng kula ingkang kepareng hanampi pasar petemanten mekaten Bapak Ibu pasrah temanten saking keluarga agung Bapak Surati lumantar panjenengan Bapak Sugianto kula tampi kanthi asta kalih lumantar panjenenganipun Bapak Ibu Suharti kula ingkang kasuwun kepareng hanampi kula tampi kanthi asta kalih sampun kadaku dados keluarga Bapak Ibu Suharti wonten dan kali kelompok bobol mriki boleh mangkatan anggenipun kepareng hanampi mugi paripurna pahargyan nanging panjenengan kondur wonten saking griya mriki ngantos dalem panjenengan sowang-sowang mugi tansah winantuk kabagyan kamulyan wilujeng ngantos dalem panjenengan sowang-sowang mekaten anggenipun kepareng nampi ing wasana sembah nuwun kula aturaken kiraping temanten ingkang winastan kirap kaprabon daya putra temanten pun Roro Ayu Seni Agustin Citra Andi Bagus Krisnawan Adi Nugroho kepareng lukar busana kaprabon hang resep busana kasatriyan jenggar saking madyaning sasana Puryagung manjing ing madyaning sasana busana gonjak kadang kula Mbak Ita Salihu monggo Mbak Salihu kepareng Putri Domas Manggolida sakembaran kadang kemanjing saking madyaning sasana busana kiraping ponang temanten ingkang winastan kirap kaprabon kula dereken kadang kula Mbak Ita Salihu monggo kepareng kula dereken kadang-kadang Arika pesanipun apa wonten serampatipun apa mboten dangdut ngaten nggih pun derek mawon kula